Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di siang hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, yaitu diantaranya nikmat sehat dan waktu luang, dan juga banyak nikmat yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara nikmat Islam, nikmat iman, nikmat mendapatkan hidayah tauhid. Itu mari kita pupuk nggih. Sehingga dengan kita pupuk nggih, dengan datang ke majelis taklim atau mendengarkan kajian-kajian, atau dengan kita memurojaah kitab-kitab yang sudah kita beli misalkan, dan juga kita pupuk dengan ibadah-ibadah nggih yang ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala di samping ibadah-ibadah yang wajib nggih. Mudah-mudahan dengan seperti itu nggih kita masuk janji Allah, yakni la in syakartum la azidannakum. Ketika kita mau bersyukur, yakni dengan menggunakan nikmat tersebut untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti nikmat tersebut ditambah. Jadi nikmat tauhid juga seperti itu, kita bersyukur yakni semakin mentauhidkan Allah, memurojaah ilmu-ilmu tauhid dan lain sebagainya. Kita berusaha sekuat tenaga beribadah hanya ditujukan hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, termasuk mensyukuri nikmat hidayah tauhid. Karena banyak sekali orang yang melupakan nikmat-nikmat tersebut. Wis iso Islam nggih, kula gadah kenalan niku riyen niku wis ya Islam, anake wong Islam pancen nggih. Mungkin biyen zaman cilikane ya langgar mbek aku nggih. Seketika sudah menikah ternyata dia sekarang sudah gak sholat, gak opo kan ngoten. Tapi sebenarnya dia itu sudah Islam kan ngoten. Tapi akhirnya gak sholat, gak piye kan. Orang seperti ini kan dia masih Islam nggih, yang dalil yang kuat kemarin kita bahas di Jatirogo, dia itu masih Islam, namun dia berbuat dosa besar, yakni meninggalkan sholat nggih. Dia tetap masih Islam, karena yang pokok di antara rukun Islam itu syahadat nggih. Yang lainnya itu ngikut nggih, kesempurnaan nggih. Kesempurnaan. Seandainya rukun Islam yang 5 itu harus semuanya, orang yang mampu haji gak lunga haji gaji batal Islami kan ngoten. Wong sing mampu poso gak poso batal Islami, wong sing mampu zakat gak zakat batal Islami, wong sing mampu sholat tapi gak sholat batal Islami. Tapi tidak nggih, tidak batal kecuali batalnya hanya dengan kesyirikan, yakni sing iso batal iku syahadate la ilaha illallah batal dengan kesyirikan nggih. Ketika dia meninggalkan sholat tapi dia tidak menganggap bahwa sholat itu tidak wajib, dia masih menganggap sholat itu wajib, maka dia tidak keluar dari Islam, sebagaimana yang kita terangkan kemarin, yakni hadis pamungkasnya kemarin itu hadis riwayat Imam Abu Dawud, yakni khamsu sholawatin, sholat yang 5 waktu, kata bahunallahu azza wa jalla alal ibad, yang sholat 5 waktu tersebut telah Allah wajibkan kepada para hamba. Faman jaa bihinna, maka barang siapa yang meninggal menghadap Allah membawa amalan-amalan sholat 5 waktu,
Nggih. Lam yudayyi minhunna istifafan bihaqqihinna, dengan dia itu tidak meremehkan, ya, tidak menyia-nyiakan sholat 5 waktu karena meremehkan. Pokoknya dia meninggal, hamba ini meninggal membawa sholat 5 waktu, nggih. Maka apa? Baginya itu di sisi Allah ahdan, janji. Kana lahu indallahi ahdan. Karena adalah lahu baginya indallahi di sisi Allah ahdan, mendapatkan janji yudkhilahul jannah, dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita iki sing wis salat 5 waktu pepek ditambahi salat sunah-sunah iki wis oleh janjine Allah masuk surga. Lho, penak to? Kana lahu indallahi ahdan yudkhilahul jannah. Adalah baginya sing nggawa, mergo apa saumpama salat 5 waktune ana lobange ditutup karo salat sunnah. Mulane insyaallah kita sing wis salat sunnah terus setelah salat 5 waktu wis dijanji Allah mlebu swarga, ora usah kuwatir. Iku lah harapan bab rojak kaya ngono ku. Harapan besar kita itu masuk surga nggih, tanpa masuk neraka. Non? Rukun Islam 5 dikerjakan semua tapi masih tercampur dengan syirik. Syirik nanti kalau syirik akbar dia gak sah kabeh ibadahe. Iya. Ya nanti nggih niku masalah iku nggih. Iki tak terusno niki wae nggih. Kana lahu indal ahdan yudkhilahul jannah, adalah baginya janji nggih. Ketika dia meninggal membawa salat 5 waktu nggih, dan dia tidak menyia-nyiakan, ya dia fokus salat iku mau nggih, umpama ana kurange iku hal yang biasa kok ditambal salat sunnah nggih. Kana lahu indal ahdan yudkhilahul jannah, adalah dia itu mendapatkan janji Allah masuk surga, dia akan dimasukkan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa man lam ya'ti bihinna, dan barang siapa yang menghadap Allah tidak membawa salat 5 waktu. Lho iki lho dalile kanggo wong sing gak salat blas sauripe. Wa man lam ya'ti bihinna nggih. Dan barang siapa yang datang kepada Allah tidak membawa salat 5 waktu nggih, falaisa lahu indahu ahdun, tidak ada baginya janji masuk surga. Gak dijanjeni Allah masuk surga, tapi insya'adzabahu, jika Allah menghendaki Allah mengadabnya, wa insya'a ghafara lahu, jika Allah menghendaki Allah mengampuninya. Berarti wong sing gak salat blas sak uripe iku asal dhek isih syahadate iman, yakni dekne iku ning kono yakin tentang Allah yang hak disembah dan selain Allah tidak berhak disembah. Asal seperti itu dia masih bisa diampuni Allah dan masuk surga. Iya, tanpa sholat sama sekalipun bisa. Iku apa? Tapi iku mau insya'a adzabahu. Jika Allah menghendaki Allah mengadabnya baru lagi masuk surga. Wa insya'a ghafara lahu, jika Allah menghendaki tanpa diadab langsung masuk surga. Enak toh? Berarti wong-wong masyarakat itu sing Islam KTP iku asal gak sampai syirik akbar ada harapan masuk surga. Bahkan ada harapan pula masuk surga tanpa diadab. Loh, luar biasa toh nggih. Sebagaimana contoh kemarin sing tak anggo dalil napa? Hadis bitoko. Hadis bitoko iku wonge gak diamalan salat. Amalane mukur syahadat. Cara saiki gampang-gampangane ya syahadat tok iki misale dadi nganten syahadat iku monggo cara ngono. Dhek sing penting Islam iki. Jadi bitoko sing 99 catatan amal welek kabeh, gak ono salate, gak ono posone, gak ono zakate, gak ono kabeh. Dekne mukur syahadat tok Islam KTP iku ternyata apa? Islame la ilaha illallah memang ditimbang luwih abot timbang karo 99 catatan buruk. Dia terus diampuni karo Allah masuk surga tanpa Iki salah satu contoh seorang laki-laki yang dia hanya punya la ilaha illallah tapi masuk surga tanpa disiksa oleh Allah, yakni disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Namun kait kene tak kandhani aja ngiri mbek wong sing ngene iki. Nek sampean jarak gak salat yo nek tiba sing iki nek insya'adzabau. Jika menghendaki Allah mengadab sampean diadab dhisik, atau seandainya pun tiba kaya wong iki surgane tetep derajate di bawah orang-orang yang mengerjakan salat 5 waktu. Derajate nanti berbeda-beda di dalam surgane Allah Subhanahu wa taala. Maka seperti itu nggih. Mulane nah kaya kancaku sing saiki wis gak salat blas kuwi dia masih Islam. Umpama mati ya sik disolati, tapi dia berbuat dosa besar kan ngoten nggih. Sing penting dia siji, yakni apa? La ilaha illallah tadi dia berilmu, yakni berilmu apa? Al ilmu bima'naha nafyan wa itsbatan. Dia tahu bahwasanya dia menafikan nggih. Dan dia menafikan sesembahan selain Allah dan menetapkan sesembahan hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan umat Muhammad ini besok itu masuk surga itu lebih dari separuh. Lebih dari separuh penduduk surga itu umat Muhammad. Ning gone riwayat itu diterangno iku 112 baris umat Muhammad itu. 112 baris yang 80 baris umat Muhammad. Ning surga itu. Bayangkan nih. Berarti apa? Rong pertelon malahan. Gak terima
separuh. 2/3 jare Nabi apa ning hadis itu diterangkan kenapa seperti itu? Karena umat Muhammad itu orang yang sudah bersyahadat, yang meyakini la ilaha illallah itu hanya sedikit yang syirik akbar. Kalaupun syirik asghar. Mulane syirik asghar kaya wong sing iki mang termasuk duwe syirik asghar akeh. Syirik asghar itu bisa diampuni sebagaimana kufur cilik. Tanpa tobat pun bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Sing gak diampuni syirik akbar. Mulane perbandingannya iku nang hadis itu sampai umat Muhammad itu ibarat apa iku? Kulit nggih, kulit sapi. Kulit sapi iku rupane ireng kabeh, ana putih saithik. Lah putih saithik iku wong sing musyrik. Jadi umat Muhammad sing syirik akbar. Jadi umat Nabi Muhammad sing syirik akbar asline kur saithik. Mulane kerohne masyarakat ketoke perbuatan syirik akbar akeh iku. Mayoritas sing akeh jatuhe ning syirik asghar. Mergo wong awam biasanya gak ngerti, gak paham. Pokoke mbae ben ngono anu tok. Kan tidak disertai keyakinan mengagungkan Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka jika tidak disertai keyakinan mengagungkan Tuhan selain Allah, dia jatuhnya syirik asghar bukan syirik akbar. Syirik ngoten nggih. Mulane wong-wong akeh iku sing wis ketoke syirik akbar ketoke, dia bisa jadi gak syirik akbar karena apa? Gak saatine dia gak paham. Gak paham apa sing dilakoni, pokoke melok biyen dikongkon pakku ngono ya ngono tok. Dia gak roh pokoke. Ya mergo apa? Apa iku batase sampai syirik itu ketika dia iku beribadah kepada selain Allah disertai mengagungkan tunduk, patuh, mengagungkan. Nek gak disertai kuwi hanya oke, biar bapak ngono aku ya melok ngono tok, enteng saja, maka dia masuknya syirik asghar. Kan seperti mulane berarti wong-wong tua kita nggih sing gak paham tentang kesyirikan, dulune gak paham itu masuknya ning gone syirik asghar. Maka masih kita doakan. Itulah hebate ketika kita mau mengaji paham sampai seperti itu nggih. Sehingga dodo iku jembar nggih. Enak dodo iku jembar. Mulane di antarane orang yang masuk surga ya ciri-ciri penghuni surga iku wong sing dodone jembar. Iku di antara ciri-ciri ning gone hadis sinten kula sepe nggih. Sepe kula nggih. Kapan-kapan insyaallah nggih. Jadi ada nggih. Jadi tentang orang yang masuk surga wong sing wis ning donya iku uripe dadane jembar. Wong gak gampang sumpekan. Lego. Ana musibah ana apa-apa lego nggih. Sampeyan ana musibah iku sampeyan kadang ana musibah kenapa ana musibah sampai dadi strese apa? Mergo dipikir nek langsung balekno bahwa ini qadarullah ma syaa fa'al nggih. Iki takdir Allah ya sudah, kita hadapi yang akan kita hadapi. Insyaallah hilang. Mulane tunggale koyo bocah jatuh cinta kan, cah pacaran misale contone nggih. Monggo wong kabeh rata-rata tau jatuh cinta lah gampangane ngono ya. Jadi misale bocah jatuh cinta ya. Bar kuwi pacaran terus putus. Wah, iku nek wonge iku kuat langsung biasa wae gak ada masalah. Tapi nek gak kuat dipikir tambah solo lori dodone, dipikir tambah saya lori, dipikir tambah nangis iku dramatis tok, drama tok asline. Cara gak dipikir hilang sudah selesai. Sesuatu yang terjadi sudah selesai. Tunggale sampean orang tuanya meninggal, sampean innalillahi wa inna ilaihi raji'un qadarullah wa masyaa fa'al sudah selesai nggih. Tapi nek mbok pikir nek ono bapak terus piye? Sampean ngenes. Nggih to? Ngenes tambah lara, tambah atine malah tambah nelongso kan ngoten. Tapi ketika sudah qadarullah ma syafa'al selesai sudah kita terus menghadapi aktivitas ke depan kita jalankan wis enteng. Jadi musibah apapun itu bisa enteng, hanya orangnya saja yang menghadapi tentang keimanan dia kepada takdir Allah Subhanahu wa taala. Enteng sampean gak usah dramatis nek ono masalah-masalah iki aku ora mari-mari. Mbok pikir wae sampean tambah sedih, tambah loro. Tapi lakukanlah apa yang bisa dilakukan sudah selesai aman. Engko lah enak. Nggih Pak nggih. Enak engko ngono lho. Enak pasti kejalankan dan mulane nek wong sing entuk musibah sing berupa sifatnya dohir, sifatnya keduniaan ini kongkon ngawasi sak ngisore. Misale sikile dingklang ngawasi wong sing gak iso mlaku, kan ngono. Engko lak iso bersyukur. Alhamdulillah aku iso dingklang-dingklang iso tok kene kan ngoten. Nah iya. Jadi memang jurusnya harus seperti itu. Nek ngono awak dhewe iku pikiran lega dan pikiran lega gak sumpek itu termasuk iman terhadap takdir Allah Subhanahu wa taala. Wong sumpek itu termasuk tanda dia gak iman terhadap kena musibah terus sumpek itu termasuk umpama ya bisa dikatakan masih iman tapi imannya melemah. Imannya kuat gak ngarah sumpek nih. Langsung innalillahi wa inna ilaihi raji'un ya. Allahumma ajurni fi musibati wa aslih Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha kan ngoten ya.
Yuk ganti sing luwih apik ngono to. Pasti diganti yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Misale bapake biyen biasa nafkahi sampeyan sing nafkahi sapa? Sampeyan nek innalillahi wa inna ilaihi raji'un terusan Allahumma jurni fi musibati wa akhlif li khairan minha iku langsung malah lebih mudah, bisa jadi rezekimu lebih lancar golek dhewe timbang karo dikei bapake kan nek gelem berdoa ngoten kan. Iya sama. Minta ganti. Iku termasuk amalan dulu sahabiah. Ketika berdoa itu minta ganti langsung dia dinikahi oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Gantinya luwih apik timbang karo sahabat liyane kan. Itu ada kasus itu nanti kapan-kapan diceritakan itu. Jadi berdoa itu Allahumma ajurni fi musibati apa innalillahi wa inna ilaihi raji'un Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ya Allah apa itu innalillahi biasa ya terusan ya Allah apa itu Allahumma ajurni berilah pahala musibahku ini dan ganti yang lebih baik. Oleh ganti bojo sing luwih apik. Mulane biasa wong bojone nikah iku biasa. Aja kok wong saiki kadang dipenging anake bapak menikah isin aku, ibu menikah isin aku. Gak ana ngono ku. Nek meninggal ya menikah lagi. Bahkan justru dulu itu anggar sahabatnya meninggal perang bojone dinikah kancane iku hal yang biasa kan. Nikah lagi. Ono hanya 1 2 itu menunjukkan dibolehkan. Dulu ada yang enggak mau menikah lagi. Itu dibolehkan kan ngoten. Adapun yang lebih soleh, yang paling kuat ikut yang paling soleh. Jadi yang paling kuat surganya ikut yang paling soleh. Meskipun ada dalil yang belakang, yang suami terakhir. Namun ketika tak teliti banyak hadis itu ternyata yang paling kuat ikut yang paling soleh. Mulane ning surga somben wong iku melok bojone sing paling soleh. Tapi kira misalnya bojone sampean meninggal, terus abine ternyata nikah neh kok ora lebih soleh timbang sampean tapi melok sampean. Enggak usah kuwatir. Mulai sampean nek pengen bojone sampean sekarang yang sesoleh mungkin sehingga gak ono sing nandingi. Yang paling baik terhadap istrinya gitu. Jadi wong tandane wong soleh yang paling baik terhadap istrinya kan ngoten. Nah, ini masalah kemarin termasuk diantaranya hadis tentang bahwasanya Allah itu memang menghendaki hambanya itu mempunyai dosa. Terus kemudian ketika berdosa Allah menghendaki hambanya bertobat minta ampun pada Allah Subhanahu wa taala meskipun berkali-kali tetap diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pesan hadis kemarin yang terakhir. Bahkan seandainya kita ini tidak berbuat dosa, Allah akan menghabiskan kita, dihabiskan, digawe habis, terus Allah mendatangkan makhluk lagi yang berbuat dosa kepada Allah, terus kemudian beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Iku wis sifate kita selalu berbuat dosa. Sampeyan iso ngrasakno, sampeyan sak tobat-tobate sampeyan wis mau ngempeng kaya agak apik dosane, titene pasti berbuat dosa lagi. Dan kok akhirnya nyesel terus ya Allah, terus istighfar lagi. Memang sifatnya seperti dan itu berkali-kali pun seperti itu tetap diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu pesan hadis kemarin yang terakhir, nggih. Sekarang hadis berikutnya ini. Nah yo, jadi tonggo-tonggo sampean meskipun di situ banyak ahli bidah dan lain sebagainya, banyak kesirikan itu mayoritas urung syirik akbar, mayoritas. Sing syirik akbar orang-orang tertentu sing memang dia nyembah selain Allah saat ini. Saat ini syaratnya untuk keluar dari syirik akbar itu saat ini. Nek gak saat ini syirik asghar. Nah rata-rata nek tak takoki ternyata gak saat ini ngoten. Rata tak takoki gak paham deh. Wis pokoke melok-melokan ngene nek gak marai engko aku diseneni bapak. Kan ngoten. Nah iya ta? Dia gak paham. Jadi dia aslinya gak nyembah deh mokor fisiknya tok, maka masuknya tasabuh menyerupai atau perantara menuju syirik akbar saja nih. Jadi syirik asghar. Rata-rata seperti itu. Kalau sering takok itu rata-rata seperti itu. Jadi kesimpulannya seperti itu. Didukung hadis Nabi bahwa orang yang syirik akbar itu hanya perbandingannya satu warna putih di kulit sapi yang hitam atau satu warna hitam di kulit sapi yang putih. Itu syirik akbar. Gak usah khawatir. Kita banyak yang masuk surga sampai piro mang Pak? 2 pertelon Pak nggih. Ning hadis iku 2 pertelon nggih. Jadi 120 baris sing 80 baris masuk surga iku sing 80 baris itu umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengebeki surga umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena umat-umat yang lain banyak yang syirik akbar. Umatnya Nabi Muhammad dijaga karo Allah dari syirik akbar nggih. Lebih sedikit yang syirik akbar. Tondi Pak saiki hadis ya.
laula annakum sudah An Abi Hurairah nggih. Duh, iku dereng. Waladina si biadi laulam tunibu. Niku mpun winginane. Ampun. Laula annakum tudnibuna la khalaqallahu khalqan yudnibuna fayastaghfiruna fayaghfiru lahum. Iki sampun. Jadi seandainya kalian gak berbuat dosa, Allah akan menciptakan orang-orang yang berbuat dosa. Kemudian beristighfar. Bahkan sing atase kemarin niku falyaf'al masya'ayu, yakni lakukan apa yang ingin kamu lakukan, yakni apa nek ke dosa istighfar neh sik disepura karo Allah Subhanahu wa taala kan. Meskipun ono ulama ngekei garis syarat-syarat tobat, 1 menyesal, 2 tidak mengulang lagi dan lain sebagainya itu nggih. Tapi kenyataannya ketika kita bertobat kita dosanya itu terulang lagi. Itu kenyataan nih. Kenyataan fakta nggih. Mulane Allah ngekei hadis iki kanggo ngerem-ngerem nggih. Faktane nek terulang lagi istighfar lah, lagi terulang lagi istighfar lagi seperti itu nggih. Dan ketika kita bertobat tenanan istighfar tenanan, maka insya Allah setiap gerak kita nanti akan apa itu ya jenenge, ape berbuat dosa gak sido. Perkara apa ketika berbuat amal itu tujuane ben di sepuro dosa-dosane sing dhisik kan ngoten. An Nabi Hurairah radhiyallahu anhu qala kunna qu'udan niku insyaallah. Kunna ana sapa kita iku qu'udan. Pira-pira wong kang lungguh ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sertane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana iku sertane kita Abu Bakrin utawa Abu Bakar wa Umar lan Umar radhiyallahu anhuma. Radhiyallahu ridhani sinten Allah anhuma terhadap Abu Bakar dan Umar. Fi nafarin ing dalam kelompok. Jadi duduk-duduk nggih bersama Nabi dalam satu kelompok bersama Umar bersama Abu Bakar. Abu Hurairah, Abu Bakar, Umar bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqama mongko jumeneng, yakni berdiri sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min baini adhurina nggih. Saking antarane gurine kita, yakni berdiri pergi maksudnya ngoten nggih. Fa abta'a mongko suwi nggih. Sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ninggalno kita nggih. Jadi para sahabat Nabi ditinggalkan Nabi lama sekali gak datang-datang Nabi. Fa khosina mongko wedi sapa kita nggih. An yuktato'a ing yen to den begal sinten Nabi dunana ya. Dudu ingsun ya. Jadi intine di dalam pikirannya para sahabat itu beliau takut Nabi disakiti orang lain kan seperti itu. Fa fazina mongko kaget sapa ingsun fakum namangka jumeneng sapa ingsun nggih. Bareng duwe pikiran engko Nabi nanti disakiti orang kan. Langsung dia tersentak kaget terus kemudian berdiri. Fakum tu mongko ana sapa ingsun iku awalaman. Kawetene wong fazia kang kaget sapa man. Fa kharajtu mongko keluar sapa ingsun. Abadagi hale mencari nggih, goleki sapa ingsun nggih. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta ataitu sehingga teka sapa ingsun ha ito ing kebunan nggih. Lil ansori milik sahabat Ansor. Wa dzakara lan nutur sinten Abu Hurairah al hadits ing hadis bitulihi kelawan dawane hadis ini sebenarnya panjang cuma ini dipotong ya. Ila qaulihi maring ucapane Abu Hurairah faqala mongko dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Abu Hurairah ketemu Rasulullah SAW kemudian Rasulullah SAW bersabda nggih idhab budalo sira nggih idhab budalo sira yakni pergilah wis dikongkon pergi nggih setelah ketemu pergilah nggih faman mongko ta sapane wong iku laki taala ketemu sapa sira waro ahadil haiti ing dalem gurine iki kebun kengkone wis metu kok kebun kok petuk wong nggih petuk wong ya syahadu alla ilaha illallah ya hal yang ngucapno sapa man asyhadu alla ilaha illallah ing ucapan la ilaha illallah mustaiqinan hale yakin nggih biha kelawan syahadat mau wonge yakin apa qalbuhu atine man dadi nek atine yakin nggih uga mukune lambe tok nggih iki sing roh wonge dhewe ning ngeten iki nggih dadi maca syahadat yakin atine yakinno yakin apa qalbu atine man fabasyirhu pokoke angger maca syahadat yakin sak atine sak jerone nggih fabasyirhu mongko mbebungao sira hu ing man bil jannati kelawan swarga rawahu Muslim. Iki termasuk nek yakine bener yakin tenan dhek masuk kategori bisa jadi masuk kategori hadis bitokoh mesti gak salat misale. Tapi nek kira-kira yakine saithik masuk hadis sing kira-kira wong sing neraka ditokno
neraka iku. Dadi ana wong ditokno neraka asal isih ana lafadz la ilaha illallah ning gone atine sebesar biji gandum. Berarti wong nek iman duwe la ilaha illallah tapi imane cilik, percayane la ilaha illallah iku cilik, iku isih ana harapan mlebu surga tapi disiksa ning neraka sik. Dintas. Terusan juga dikeluarkan juga orang sing ning neraka sing apa iku sing terakhir iku la ilaha illallah yang ada di hatinya itu seberat biji sawi utawa seberat semut muda. Nek wong saiki ngarteni seberat atom misalnya, sebesar atom. Jadi saking cilike iki. Dhewe wis gak salat gak apa, la ilaha illallah mokor cilik nggih. Maka dia masuk neraka tapi masih dientas karo Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya tetap masuk surga meskipun cilik saiki. Asal gak ono syirik akbar. Syaratnya sitok-tok asal gak ono syirik akbar. Cilik jadi dientas. Mulane sampean sing dientas iku wong sing wis dadi areng. Jadi cuma Allah itu memang kasih sayangnya ning ngene wong Islam itu nganti tok akhirat. Mesti ning neraka isih kasih sayang Allah. Ning neraka iku nek wong kafir iku la yamutu wa la yahya. Ora mati ra urip disiksa ning neraka. Tapi nek wong sing iman digawe mati karo Allah Subhanahu dadi areng. Iku termasuk kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Aja padakno siksane nerakane wong sing iman ambek nerakane wong sing kafir gak padha. Wong sing kafir gak mati gak urip. Tapi nek wong sing Islam digawe mati. Sampai dadi areng terus kemudian dientas, ya terusan dicelup ning banyu terus tukul koyo tukule tanduran sing ning pinggir kali. Itu tukul neh. Bangkit neh. Jadi digawe mati karo Allah Subhanahu wa taala hadise sahih. Enek hadise. Nanti insyaallah di belakang ada insyaallah nggih. Mbah ning kene mbah nanti kula maca supaya teng hadis mungkin ning hadis Riyadhus Shalihin ini insyaallah nanti insyaallah sampai hadise niku. Ya, dadi wong nek disiksa iku nek wong iman nggih iku dadi areng. Digawe mati karo Allah Subhanahu wa taala. Sing layam mutu walayah iku wong kafir. Oh iku termasuk di antara bentuk kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Coba anggap padha mboten padha. Dadi wong iman mek gak mesti ning neraka gak padha mek wong kafir. Layam mutu walayah iku wong kafir kan. Nanti ono sing dintas sing terakhir iku malah dikongkon mlebu swarga. Kan ngoten nggih? Bareng ngangone surga, bualene ya Allah surga wis penuh. Dene sing orang terakhir masuk surga iki kon mlebu emoh. Balik surgane wis penuh ya Allah. Terus ane kono mlebu swarga, balik neh penuh ya Allah. Terus akhirnya ternyata dia masih dapat bagian surga itu seluas langit dan bumi tikel 10. Iku wong sing terakhir mlebu surga seluas langit dan bumi tikel 10. Melane apa iku salat 2 rakaat nggih fajar iku lebih baik dari dunia seisinya itu termasuk kecil di hadapan Allah. Kang dunia sebesar dunia seisinya itu surgane wong sing terakhir masuk surga. Iku tapi isih karo Allah dilipat gandakan sampai 10 kali lipat. Jadi sebesar dunia ini 10 kali lipat itu tempatnya nggih pahalane wong sing isih beriman meskipun terakhir mlebu surga kan. Tapi yo sakake wong sing mlebu surga iku ana jenenge dhewe Jahannamiyun jenenge. Jahannamiyun duwe jeneng dhewe dhek, duwe lakop dhewe. Muga mantan jahanam. Cara kene mantan narapidana jenenge Jahannamiyun. Aja ngantek insyaallah tidak, insyaallah kita tidak. Karena apa? Yakin kula yakinnya karena wis mengerjakan salat 5 waktu disertai salat sunnah. Insyaallah tidak. Langsung amalane kabeh iku mergo apa ditimbangkan amalan apik. Sampeyan kan wis ngrasakno wong sing gelem salat iki rata-rata amalane apik luwih akeh timbang karo amal elek. Mergo salat itu tanha anil fasya wal munkar. Pasti nggih. Wong nek wis salat delok kelakuane hidupe sehari-hari engko amalan apik mbek elek akeh apike. Insya Allah itu termasuk tanda-tanda kita semua yang sudah sholat 5 waktu dan ditambah sholat sunnah itu masuk surga. Ojo ngipi sing masuk sing dadi areng mang ojo. Ojo. Enggak, kita harus yakin dan pede yakin kepada Allah Subhanahu wa taala. Di samping kita juga beristighfar, kita juga berharap nggih, tapi keyakinan husnudzon kita itu harus lebih dikedepankan ngoten nggih. Mergo ana intadoni abdi bi jare ya Allah. Jadi harus dikedepankan nggih. Dalam bekerja pun ngono di dunia. Juga husnudzon juga di apa? Dikedepankan.
Ya dadi iki sing dienggo dalil Imam Nawawi ya iki, yakni apa? Apa iku faman laki tawara hadal haid nggih ya syahadu la ilaha illallah mustaiqinan, yakni nek sampean petuk wong somben nek petuk wong sakjabane ya, sampean nek keluar kok kebune kok petuk wong emang bersyahadat yakin bahwasanya hanya Allah yang berhak diibadahi nggih. Dan dia menafikan nggih apa iku meniadakan sesembahan selain Allah di dalam hatinya nggih. Meskipun nggih ditambahi dengan hadis-hadis yang lain ya, sebagaimana hadis Bitaqah dan lainnya, meskipun dia tidak sholat tetap dapat kabar gembira dari Allah masuk surga. Meskipun nanti beda-beda nggih, tetap ana sing siksa, ana sing mboten, dan harapan kita tidak nggih orang-orang seperti ini, karena Allah itu apa 99 nggih rahmate sampeyan didono ketika dina kiamat nggih. Wong sing 90 sing satu rahmat men ning donya ngene, wong kafire disayangi karo Allah nggih, dikei rezeki nggih. Wong kafir dikei rezeki meneh sampeyan wong Islam sing ning gone akhirat wis 99 rahmate Allah disokno sampeyan ning akhirat, insyaallah di sepuro kabeh. Pokoke anggere isih enek la ilaha illallah, anggere la ilaha illallah isih mantep, isih gedhe, isih masuk surga. Sing gak sing sak biji gandum mbek sak biji sawi misalnya, iku insyaallah masuk neraka dulu sebagaimana dalam hadis. Wa Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ta'ala nggih maca sinten Nabi qala Allah ta'azza wa jalla ing apa iku firman Allah azza wa jalla fi Ibrahim ing dalem Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. Rabbi duh pangeran kula, yakni Allah Subhanahu wa taala, innahunna sak temene berhala-berhala, terus Ibrahim iku adlalna nggih nyasarake apa berhala-berhala mau katsiran ing wong akeh minan nasi saking menungso. Faman mongko utahe sapane wong iku tabaa ikut sapa mani ing ingsun, yakni ikut Nabi Ibrahim, fa innahu mongko sak temene man iku minni termasuk golongan ingsun. Dadi akeh wong sing tersesat karena berhala, yakni akeh wong syirik akbar pada zaman Nabi Ibrahim. Wong sing melo Ibrahim termasuk apa? Bagiane Nabi Ibrahim, kaume Nabi Ibrahim, yakni melok masuk surga. Berarti sing masuk surga di kalangan Nabi Ibrahim kur saiki. Akeh sing nyembah berhala, ngono maksude iki. Waqala Isa lan ngendika sinten Isa, in tu'adzibhum fa innahum ibaduk. In tu'adzibhum lamun nyiksa nggih sinten panjenengan hum ing kaum fa innahum mongko sataya kaum iku ibaduka hambane panjenengan ya Allah. Nek mbok siksa ya iku hambanem ya Allah. Iku kaume Nabi Isa dikonokno nggih. Nabi Isa nek ndonga ning Allah ngono, nek mbok siksa iku mono ya hambam ya Allah. Wa in taufir lamun nyepuro sinten panjenengan lahum maring kaum fa innaka mongko sataya sira anta nggih panjenengan, fa innaka mongko sataya panjenengan anta nggih panjenengan iku al-azizu zat kang apa iku maha perkasa nggih. Maha kuat nggih. Al-hakimu tur maha bijaksana. Nek mbok siksa ya karena jenengan itu kuat perkasa, karena jenengan niku bijaksana sesuai kebijaksanaan panjenengan. Terserah panjenengan ya Allah, sampean siksa sampean apa ampuni. Iku terserah panjenengan iku doane Nabi Isa. Kemudian apa? Nabi setelah membaca ini farofa mongko nggih ngangkat sinten Nabi, ya ada yang tanya Nabi waqala lan ndonga sinten Nabi. Iki bedane doa Nabi. Doa Nabi ya Allahummati Allahummati. Allahummati ummati. Dungane ngono, gak dungane ya Allah umatku nek mbok adab ya iku hambanem gak ngono. Nggih. Dungane gak Allahumma ummati ummati. Yani Allahumma salim ummati ummati. Ya Allah selametno umatku ngoten. Nabi langsung ndonga roh ketika membaca ayat ini, terus kemudian donga ya Allah selamatkan umatku umatku. Wa bakalan nangis sinten Nabi dungane sampai nangis. Nabi wae ndongakno umate sampai nangis, umate dhewe ndonga kanggo dosane dhewe gak tau nangis. Iku kuwale. Nabi sampai seperti itu mendoakan kita nggih. Fa abaro mongko ngabarake sinten fa abarahu terus saya kleru. Wa baka faqala Allah azza wajalla nggih. Faqala mongko dawuh sinten Allah azza wajalla. Allah berfirman, "Ya Jibril wahai Jibril, idhab budalo sira ila Muhammadin maring Muhammad. Wa rabbuka utai rabbira iku alamu luwih ngerti." Jadi Allah luwih ngerti tapi nglakokno Jibril. Kono budal ning gone Muhammad. Fasalhu nggih. Mongko takok sira ing Muhammad, "Ma utai apa to yubekika iku sing garai nangis nggih." Sing nangisno apa maka ing sira Muhammad.
Apa sing garai sampean nangis iku apa? Fa'ata mongko teka hu ing Nabi sapa Jibril. Fa'abaro mongko jawab nggih. Hu ing Jibril sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima kelawan apa kala ngucap sapa Isa ing ma nggih. Dadi dhek Nabi Muhammad apa iku nangisi perkara ucapane Isa. Jadi Nabi Muhammad gak pengen umate kaya umate Nabi Isa, yakni didongakno Nabi Isa, ya Allah nek mbok adab ya adab iku ambamu, nek mbok sepuro ya sepuro mergo jenengan ndak sing bijaksana sing perkasa ngoten. Iku dawuh Nabi Isa. Dene nangis aja ngantek umate kaya umate Nabi Isa. Bahwa utawi Allah iku alam luwih ngerti, padahal Allah wis ngerti nek kira-kira sing ditangisi Nabi Muhammad niku kan. Kuwatir umate Nabi Muhammad disiksa. Faqala mongko ngendika sinten Allah taala nggih berfirman, ya Jibril he Jibril, idhab lunga sira ila Muhammadin male Muhammad. Faqul ngucap sira inna sak temene ingsun Allah iku sanurdika nggih. Bakal ngredani sapa ingsun Allah ka ing sira fi ummatika ing dalem umat ira. Wala nasu ukalan ora nggih nyusahake sapa ingsun Allah ka ing sira Muslim. Wis kandhani Muhammad, kandhani wae Jibril nek Muhammad iku nek aku wis ridho ning gone umate Muhammad. Dadi umat Muhammad itu umat sing diridhoni oleh Allah Subhanahu wa taala berkat nggih doane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing syirik akbar mokor saithik nggih, saithik. Ana hadise sing syirik akbar mokor saithik. Napa? Mboten ini doane Nabi Muhammad nggih. Allahumma salim salim, Allahumma salim salim. Jadi ini bukan bercerita kejadian padang mahsyar nggih. Ini apa ketika bersama sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena sahabat Muhammad menceritakan tentang ini nggih, bahwa Nabi Muhammad membaca ayat ini terus kemudian beliau berdoa Nabi Muhammad nggih. Jadi masih Nabi Muhammad masih hidup nggih. Berdoa nggih, ummati nggih. Allahumma ummati ummati. Rawahu Muslim ya. Sedangkan cerita di alam ada hadis yang lain lagi ya. Wa an Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu qala kuntu ana sapa ingsun iku ridvan Nabi sallallahu alaihi wasallam gonceng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam digoncengno Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala khimarin ing atase khimar. Faqala mongko matur sinten Nabi, ya Muadz hal tadri apa ta weruh sira ma iku apa to? Hakullahi utawi hake Allah ala ibadi ing atase hamba. Wa malan iku apa to hakul ibadi utawi hake hamba ala Allah ing atase Allah. Qultu jawab sonten ingsun Muad, Allahu wa rasulu a'lam. Nah, iki termasuk adab-adabe orang nek ditakoki gak roh ya wallahu a'lam ngoten mawon nggih. Niki biyen Allah wa rasul a'lam kan karena ana Rasulullah SAW sing takok kan ngoten nggih. Tapi ketika sampean ditakoki saiki ya gak Allah wa rasul a'lam, Allahu a'lam. Nek saiki takoki, nek kowe saiki takoki saya muni Allah wa rasul alam ya keliru. Kecuali nek ditakoki masalah syariat misale. Allah wa rasul alam bener, mergo Rasulullah ngerti tentang syariat kan. Demi Allah dan Rasulullah saiki. Demi Allah. Saiki piye ya? Aku sering denger iku. Demi Allah wa Rasulullah ngoten, Pak. Nah, iku ngon? Iku termasuk perantaraan yang syirik akbar nanti. Nggih, meskipun nabi. Nabi gak boleh disejajarkan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Tapi mereka yang berkata jelas tidak mensejajarkan, hanya kata-katanya saja. Makanya masuknya syirik asghar itu. Ya, karena apa? Mereka yang mengatakan tidak, hatinya tidak mensejajarkan Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Namun kata-katanya muniwa itu mensejajarkan. Itu ada pembahasan sendiri di kitab Tauhid. Kultu matur sapa ingsun Allah wa Rasul alam nggih. Kala matur sinten Nabi fa inna haqqallahi mung sak temene hake Allah ala ibadi ing atase hamba
iku ayyabudu ing yen to ibadah nggih sapa sira kabeh ing Allah wala yusyriku lan ora nyekutokno sapa sira kabeh bihi lan Allah saeneng suwiji-wiji. Nah, pokoknya asal dia ini beribadah kepada Allah dan tidak mensekutukan Allah terhadap sesuatu. Wa haqqul ibadi utai hae hamba alallahi yang wajib ditunaikan oleh Allah, yakni ketika nggih. Allah iki wajib ditunaikan oleh Allah nggih. Jadi ketika, tapi awak dhewe ngarteni wajib sebenarnya gak oleh nggih. Tapi secara makna seperti itu. Allah itu sudah mewajibkan bagi dirinya nggih. Bukan kita yang mewajibkan nggih. Allah mewajibkan bagi dirinya nek wis hambane iku nyembah Allah terus gak syirik nggih. Iku alla yu'adziba nggih. Yen to ora ngadab sinten Allah man ing wong. La yusyriku ora musyrik sopan bihi kelawan Allah saean ing suwiji-wiji. Jadi gak ngarah diadab karo Allah wong asal gak musyrik nggih. Meskipun kok dosane akeh, tapi nek dia yo ibadah yo gak musyrik, iku ana janji gak diadab. Mau lho. Ya ana janji gak diadab. Maka apa ditimbang isih apik amalan apike. Fakultu mongko matur sapa ingsun ya Rasulullah Rasul afala ubasyirun nas. Mulane sing dipahami sahabat yang ngono berarti gampang kan ngono. Angger gak musyrik mesti dijanji gak diadab karo Allah Subhanahu wa taala kan ngoten. Terusan afala ubasyirun nas nggih. Apa to ora ngabarno sapa ingsun ana saing manungsa nggih. Apa iki gak tak kabarno wahai Rasulullah ben manungsa iku padha seneng nggih. Kabar gembira termasuk maksudnya kabar gembira. Apa kabar gembira ini tidak kita sampaikan kepada masyarakat wahai Rasulullah? Qala matur sinten Nabi la tubasyirhum. Aja nyampekno sapa sira kabeh hum ing masyarakat. Aja mbok sampeno masyarakat. Fayatakilu mongko bakal itikal nggih, pasrah bungkuan sapa masyarakat muttafaqun alaih. Yakni maksudnya pasrah bungkuane ya pokoke sing penting saya wis bersyahadat gak musyrik wis. Wis gak ngarah diadab karo Allah ngono. Maksudnya pasrah bungkuane ngono. Ya pemahaman sahabat dan pemahamannya Nabi yang ngono, wong nek dihindari mesti wong pasrah bungkuan, akeh-akeh wong awam tetep pasrah bungkuan, gak gelem ibadah. Dene wis cukup bersyahadat terus kemudian gak syirik kan ngoten. Gak syirik akbar wis. Mutahun ajarine Rasulullah, aja mbok sampekno wong-wong mundak beritikal. Ora ono sing semangat salat dan lain sebagainya, wis dijamin karo Allah gak ngarati adab ngono. Berarti artinya kita yang mengaji di sini nanti niki betul-betul desa ngene sing dermel aja. Wis sepotong niku tok ngerti. Mboten kenyataannya disampaikan ini hanya himbauan dari Nabi yang sifatnya tidak wajib. Sehingga sahabat tetap menyampaikan. Himbauan dari Nabi yang sifatnya bukan wajib. Nggih. Nah ini oleh para ulama biasanya disampaikannya yo wong sing wis ngaji ngeten iki kan ngoten. Nek wong sing urung salat urung apa ya aja disampaikan iki. Sing urung salat urung apa iku wong umum disampaikan sing ancaman-ancamane tentang orang ra salat. Ngoten. Sing disampaikan ngene iki wong sing wis biasa salat waktu wis rajin, salat sunah wis rajin kaya kita sing wis berjamaah ngeten iki. Tapi nek wong awam sing gak salat bondari ngene ya malah tambah ra salat kan ngoten kok. Jadi wong sing wis gak salat kanca-kanca sing gak salat aja dikei ancaman tentang salat bahwa dosa besar salat itu lebih besar daripada berzina, mencuri, lebih besar daripada membunuh. Itu dosa besar salat. Sampaikan yang itu kan. Pulau sampean gak nyolong, gak nyuri, kayak gak salat itu dosanya luwih gede. Weden-wedeni sing niku adone kan. Tapi iki sing disampaikno Nabi wis sapa Mu'ad bin Jabal lho, dhekne ora ngarah ya tetep salat wae kan ngoten. Maksudnya wong sing wis gelem bermajelis taklim insyaallah wonge ora ngarah lah terus gak salat wae ora ngarah kan ngoten. Wanil Barra ibni Azib, lan dhewe sing Barra bin Azib. Iki isine mono nyenengno kabeh iki ngono. Bab rojak nyenengno kabeh. Dadi men rileks kok gak wis waneng. Nyenengno kabeh. Dadi ini iso guyu lepas ngoten niku. Wae nggih. Sampai nek wis bahas bid'ah sepaneng ngono. Bahas kesyirikan, tauhid, kitab tauhid sepaneng, tapi nek bahas rojak kendo kan ngoten. Wanil Barra bin Azib radhiyallahu anhu mani Nabi sallallahu alaihi wasallam al muslimu utawa muslim idza suila iku nalikane den takoni sapa muslim fi qabri ing dalam kuburan
Yashhadu hale nyaksani sapa muslim alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Fadzalika mongko utahe mengkono kesaksiane wong muslim mau iku qaulu ta'ala ngendikan Allah taala yutsabbitullahu alladziina amanu bil qouli tsabiti fil hayati dunya fil akhirah. Jadi yusabbitu nggih netepake sinten Allah alladziina wong akeh amanu kang iman sapa alladziina bil qouli lan ucapan adzabiti kang tetep fil hayati dunya ing dalem urip ana ing donya wa fil akhirati lan dalem akhirat. Dadi wong nek wis nyekel la ilaha illallah nek tenanan nggih terutama ning kene yusabbitullahu iku netepno iku yakni wong wis bersyahadat gelem ibadah ning gone Allah nggih termasuk syarat-syarat syahadat dilakoni nggih maka dia mendapatkan janji Allah yakni juga yusabitu mau ning donya juga di ning akhirat yakni ning kuburan ya iso jawab. Jadi ini pertanyaan konsekuensi lah intinya. Sampean nek wis bersyahadat terus sampean lakoni, sampean anut Nabi Muhammad, sampean sampean ning kuburan iso jawab Nabi sapa Nabi Muhammad iso. Tapi nek sampean gak anut Nabi Muhammad kok gak iso jawab. Ngoten maksudnya persamaan konsekuensi iku nggih. Mulane takokane kan marrobuk nggih, engke nek nyembah Allah tenan ning donya, sampean takoki iso jawab Allah nggih. Sampean nek anut Nabi tenan, sampean ning kono iso jawab Muhammad. Itu pertanyaan konsekuensi nggih. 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 Iya, memang hadis yang lain itu sifatnya ancaman dan ini harapan seperti itu. Nggih. Nggih, ini kan untuk kita itu menghukumi orang lain gitu loh. Untuk kita itu mempunyai harapan bahwa orang-orang itu masih ada harapan masuk surga gitu loh. Bukan untuk mengendoni kita sehingga kita tidak beramal, bukan gitu loh. Untuk melihat ya, orang di sekitar kita itu ternyata meskipun begitu mereka masih ada harapan masuk surga seperti itu. Iya. Tapi kan wis lega, Pak. Lumayan kan ngono lho. Lumayan. Ada harapan dan ada kemungkinan juga tidak disiksa Allah kan ngono. Sebagaimana hadis bitokoh kan ngoten. Ada kemungkinan juga mereka iku sing imane tenanan tapi gak kalah karo nafsu, gak ngamal soleh, dia bisa juga sebagaimana hadis bitokoh itu mukun la ilaha illallah sing ning atine iku kan seperti itu. Nah. Ya disebarno ning di kalangan thalabul ilmi ndak apa-apa, tapi wong sing gak salat aja dikandani ngono. Mun ndak tambah malas salat kan ngono. Lah nek dhewe sregep salat ora budal ngaji roh. Wa Anasin radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala ngendisen Nabi. Innal kafira satan wong kafir iku idza amila nalikane ngamal sapa wong kafir hasanatan ing ngamal apik. Wong kafir gelem sedekah melok bangun masjid padahal wong kafir. Bantu madrasah mbok tujuane apa terus pokoke wong kafir. Bantu ana tsunami apa ana apa jenenge niku musibah bantu iku wong kafir iku akeh bantune. Bantune wong Islam mbek wong kafir akeh wong kafir malah nek ngono kan ngoten. Utimu nggih mongko den paringi mangan sapa wong kafir biha kelawan kebagusane mau tukmatan ing panganan minat dunya saking dunya. Yakni maksudnya panganan maksudnya dikei dunya. Dibales ning dunya. Nek ana wong kafir berbuat apik karo Allah iku dibales. Heeh, dibales ning dunya. Heeh, dibales. Hebat to? Allah iku adil. Tetep dibales. Mulane wong iman nek beramal pasti juga dibalas. Wong kafir wae amal dibalas meneh wong iman ngono lho. Wong kafir dibales. Dadi nek dhek apik ning donya dibales ning donya. Mulane dhek ngapiki wong ya diapiki wong, nggih kan ngono. Dibalas ning donya. Wa ammal mukmin wa ana pun utawa wong mukmin, fa innallaha ta'ala mongko satune Allah iku yadakhiru nggih. Nyimpen sinten Allah lahu maring mukmin hasanatihi ing kebagusane mukmin fil akhirati ing dalam akhirat. Keapiane disimpen ning akhirat. Wa yuqibulan nglereni yakni maringi sinten Allah hu ing mukmin rizqon ing rizki fid dunya ing dalam dunya ala taatihi ing ngatasé taate mukmin.
Mulane wong semakin taat nggih, nek taate sampai kelas takwa maka ana jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Rezeki yang tidak disangka-sangka iku gawane wong bertakwa. Dikei karo Allah Subhanahu wa taala. Di samping dia dikei pahala ning akhirat somben, dia juga ning donya dikei yakni rezekine wong sing bertakwa, wong sing taat ning gone Allah Subhanahu wa taala jenenge rezeki min haitsu la yahtasib. Dan rezeki iku akeh berupa ilmu bisa, berupa harta bisa, berupa sehat bisa, semuanya itu rezeki nggih. Mulane wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja nggih. Bertakwa kuncinya hidup itu bertakwa. Bahkan ilmu juga bertakwa. Wattaqullah wa yu'allimukumullah. Kene bertakwa diajari karo Allah. Mulane wong nek pengen gampang nyentel belajar kuncinya sitok bertakwa. Pengen untuk rezeki min haitsu la yahtasib kuncinya juga bertakwa. Jadi ngoten. Nanti itu akan ada keajaiban. Mulane dadine nek cara biyen sing ana keajaiban terus diarani wali ku asline ya wong bertakwa iku wali iku ngono lho. Sampai nek bertakwa pasti nanti merasakan keajaiban. Lah keajaiban itu sesuai sing diyakini dekne. Nek dhek gak yakin ana keajaiban ya ora ngarah ngrasakno oleh keajaiban ngoten lho. Nen? Nggih. Seandainya bertakwa kabeh wong sak Indonesia mayoritasnya bertakwa ya makmur berdoa. Satu rumah juga seperti itu. Satu rumah nek bertakwa kabeh insyaallah makmur juga. Makmur dalam arti kaya lah. Kaya itu bukan berarti banyak harta, belum tentu. Kaya hati bisa. Yakni dia merasa cukup tenang, tentram hati ini dengan yang dia miliki. Itu termasuk kaya. Oh coba harta ini harus kaya harta kalah Pak Dewi. Ana wong ketoke ibadah sregep, nggih. Ketoke ilmune akeh. Uripe ketoke kok biasa-biasa wae, anggap oh berarti orang bertakwa ngomong iku. Jorong-orong. Dadi sudon sampean. Bisa jadi sampean sik tenang karo wong kuwi, hidupe mesti sampean duwe akeh kan ngono. Bisa jadi kan ngono. Masalah iku nanti di ketenangan nih. Iku juga termasuk keluasan. Mulane ning kono kan diluaskan rezekinya, luas. Luas ya artinya dadane jembar, lego isane. Jadi misalnya sedina iki mok jajan 5.000 wis cukup, wis santai, wis gak pengen meneh misalnya iku termasuk wis lego, wis luas jenenge rezekine kan ngoten. Enggak harus nggih. Mulane sahabat Nabi pun ana sing miskin, ana sing kaya kan ngoten ya. Dadi standare gak kaya, nek standare kaya Abdurrahman bin Auf sing paling beriman bertakwa. Padahal Abdurrahman lebih kaya daripada Abu Bakar. Padahal Abu Bakar yang paling bertakwa. Nomor 1 sahabat Abu Bakar. Tapi kenapa juga Abdurrahman bin Auf? Nah, makanya aja tinggo standar nek sugih berarti bertakwa mboten kan. Nggih. Sing paling bertakwa iku sing paling lega dodone. Mulane Abu Bakar saking lega dodone hartane disedekahno kabeh, saking legane dodone dia sudah merasa cukup. Ngono lho. Iku berarti luar biasa, iku sugih tenan asline malahan ngono lho. Rata-rata nggih. Rata-rata orang umum ngukure ngoten. Rata-rata nggih. Rata-rata orang umum ngukure ngoten nggih. Wong-wong sing ngaji sing tidak mendalam rata-rata ngukure ngono. Nek ngukure ngono kleru kan ngoten. Ngukure jangan. Justru ketika sampean berbuat maksiat rezekine dadi seret itu sampean termasuk disayang Allah. Heeh. Sampean berbuat maksiat dadi seret nggih. Mergo apa? Sampean nek taat dilancarno Allah. Engko ketika sampean maksiat seret, tujuane Allah apa? Ben eling nang bertakwa maneh. Iku berarti nandakno disayang karo Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan wis iso ngrasakno ngono. Wah, alhamdulillah iso ngrasakno. Kok seret ternyata kayak mangbar berbuat maksiat atau 1 bulan yang lalu berbuat maksiat. Terus akhirnya 1 bulan depan akibat dari maksiat 1 bulan yang lalu timbullah sekarang kan bisa jadi seperti itu kan. Allah itu seperti itu karena apa menghapus dosa gitu. Nah, sampeyan nek duwe musibah apa sekecil apapun itu menghapus dosa. Ketika kena musibah cepet-cepet eling dosaku apa musibah iku akeh lho. Termasuk sampean niku anake nakal, iku musibah aja mbok seneni anakmu, introspeksi diri. Ya Allah, anakku kok ngantek ngene men, kok ngantek wani aku. Dosaku apa astagfirullah terus ngono. Iku asline nek sampean wis istighfar, nek sampean gak ndek dosa, wis disepuro insyaallah nek sampean gak nakal seperti itu. Ya, harus seperti itu. Semua kejadian yang menimpa kita yang membuat kita gelisah harus kita ingat tentang dosa. Ojo nyalahno wong liya terus. Wong liya iku wong liya ya salah misale. Ya bener wong liya iku salah. Misale wong liya misale moro-moro sampean ana masalah dikeplak wong liya sing ngeplak iku ya salah asline.
ngeplak. Tapi sampean niku kena apa kok aku ngantek dikeplak Allah wonge? Kan ngono. Berarti ini Allah menghendaki menghapus dosa lewat dikeplak wong kan ngoten. Golek itu sana mesti omong tetap salah, nek salah tetap salah. Tapi kita itu juga mencari kesalahan kita, dosa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek cara kula ngoten, dadi bisa terkontrol kita itu nanti nggih. Akhirnya iso ikhlas ya Allah. Akhirnya dikeplak wong ora malah males, yakni malah apa iku? Ngampuni wong liya nyepuro di sepuro ya wis tak sepuro wong ngene iki mesti aku ndek salah mbek Allah mulane aku disiksa model dikeplak wong misale kan ngoten. Wah iki jos iso ngono. Iku masuk kategori wali iku termasuk sing ayat Al-Qur'an iku. Napa? Heeh. Napa? Tidak ada masalah, kita harus memaafkan. Mergo apa? Memaafkan itu jalur yang luar biasa, jalur wali anut Nabi. Nabi Muhammad gebian diantemi waktu dimaafno malah didoakan. Di antaranya bentuk apa ning Al-Qur'an kan ono kita disuruh membalas keburukan dengan kebaikan. Bahkan di hadis juga ada. Artinya apa? Iki dicontohno Nabi, diantemi diwales didongakno, minimal didongakno. Sampean misalnya dianoni wong dikeplak wong. Sampeyan dongano ya Allah muga-muga wong sing ngeplak aku iku mau entuk hidayah, kenal tauhid, ngoten. Nah, itu termasuk membalas keburukan dengan kebaikan. Bahkan itu namanya yang lebih baik, yakni apa didongakno kira-kira ben wong sing nyolong iku sing ngeplak malah mlebu surga. Iku jenenge membalas kebaikan dengan keburukan. Iku ajaran Islam iku. Membalas kebaikan dengan keburukan, bukan sekedar memaafkan, itu lebih di atas lagi kok tingkatan kewaliane dekate ning gone Allah. Sebagian mana Rasulullah diantemi watu, uga terima di sepuro didongakno kan karo Nabi Muhammad. Ya semoga sampeyan anak putune Mas gelem nampa dakwah Islam. Iku. Awak dhewe enak ning ngono Pak, ora ndek musuh Pak. Ora ndek musuh. Santai umpama kajian dibuyarno ya wis gak apa-apa umpama. Didongakno wae muga-muga sing buyarno kajian sampeyan kenal sunnah ngono. Muga-muga kenal tauhid, muga-muga mereka besok masuk surga. Jarene malaikat piye? Amin kan kemarin. Amin kowe ya masuk surga. Kowe penak to. Masuk surga bareng. Asline iman sing model ngene iki nggih, iku termasuk iman kelas tinggi ngono lho, sing dianggap paling nggih, kelas tinggi seperti itu. Tauhid kelas tinggi itu sehingga kita itu sudah enggak punya rasa marah, enggak punya rasa emosi. Mulane Nabi Muhammad la ta'udzu para tetimul la ta'udzu aja muring-muring ning kono. Dihalang-halangi kita mesti secara logika ketok awak dhewe sing salah, tapi secara hakikat karena kita tertimpa musibah tersebut karena dosa kita. Seperti itu. Harus kita untuk seperti itu. Engko nek wong padha ngono kabeh akeh sing ngono kan damai to. Ora patek tukaran. Ya dah damai. Penak yo. Penak yo gak patek tukaran akhirnya. Enak. Mulane sampean nek disakiti wong sampean ngono wae. Ya kok ngantek aku disakiti wong ya mungkin aku ndek dosa sing dosa mang isone ilang perkara atiku lara ngene iki kan ngoten. Nggih to. Nggih to. Bahkan mendoakan, membalas nek nggone apa iku orang yang bertakwa di Al-Qur'an kemarin kan apa iku wal kadimina ghaidha wal afina innas, ngempet muring-muring nyepura wong itu tingkat tinggi sudah kelas wali ning gone ayat Al-Qur'an itu. Wali maksudnya wali khusus sudah. Tapi ono lanjutane neh sing khusus meneh yakni apa? Membalas keburukan dengan kebaikan. Gak trimo di sepuro nggih, gak trimo ngempet muring-muring, gak trimo di sepuro tapi bahkan membalas dengan kebaikan. Itu lebih tinggi lagi. Iku yakni apa amalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih tinggi lagi. Jadi kalau kita ya, untuk pengajian tempat itu ada yang Nggih. Doakan, semoga dia malah somben ikut ngaji ngono. Aja mangkel. Doakan, Pak. Doakan meskipun apakah nanti itu dikabulkan wujute wong teko ngaji, wonge teko tenan ngaji tenan ta ora iku urusane Allah. Sing jelas kita ketika mendoakan nggih, itu sudah dapat pahala. Doakan supaya dia itu mendapat hidayah dari Allah Subhanahu. Doakan supaya dia hidupnya sehat, supaya dia apa itu lancar kehidupannya, malah bagus sampean. Karena apa? Ketika sampean ndongakno, ya Allah muga-muga dhekne di sepura Allah, muga-muga dhek sadar, muga-muga dhekne mendapat hidayah, muga-muga dhek masuk surga. Kan malaikat kemarin mengaminkan doanya orang nggih. Apa itu? Dakwatul mar'il muslimi nggih.
Bidoril ghaibi mustajabatun inda rasihi malakun muwakkalun kullama dalihi bi khairin qalal malakun muwakkalu amin walaka bimislin. Setiap kali seorang yang mendoakan saudaranya dengan kebaikan, malaikat menjawab amin. Kabulkan ya Allah doanya itu. Walaka bimislin, dan kamu yang berdoa mendapatkan hal yang sama. Nek misalnya wong sing gembosi budungane ya Allah muga-muga sing gembosi iki oleh hidayah mlebu surga. Amin. Jangan mereka sampean ya oleh hidayah yang mlebu surga. Kan penak isan. Enak yo. Terus termasuk Umar masuk Islam ini karena doanya Nabi. Napa? Umar bin Khattab masuk Islam. Iya, itu karena doanya Nabi. Nabi mendoakan musuhnya. Ya musuhnya pada saat itu Umar, sing paling kereng ya. Sing musuh Islam, wah wong Islam gak wani ngetokno Islam ketika Umar. Nabi Muhammad doa untuk mendapatkan 2 Umar. Ngono. Di antarane Umar bin Khattab ambekan sinten Pak niku Umar bin Hisham. Abu Sufyan. Nah, Abu Sufyan ya. Terus akhirnya apa? Bukan Abu Sufyan. Supaya kula pokoknya 2 Umar lah. Terus kemudian terusan kula supaya nggih nanti dianu timbang karo kleru nggih. Moga sudah lama itu. Jadi akhirnya apa dikabulkanlah Umar bin Khattab. Tapi berkah doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gitu. Wallahu alam kula supaya niku. Iya, itu juga masuk Islam. Jadi ternyata tokoh-tokoh kafir Quraisy yang masuk Islam itu dulu yang memusuhi Nabi Muhammad SAW kan. Bahkan yang membunuh Wasi Bereng itu juga masuk Islam, gitu. Karena apa? Karena didoakan oleh Nabi Muhammad SAW. Hamzah. Hindun yang membunuh Hamzah. Nah, itu juga masuk Islam kan. Padahal kejamnya kayak apa? Apalagi mau ngendoni kajian wah gak ono apa-apane, Pak. Gak ono apa-apane, Pak. Iku berarti nek pengen hati lega seperti itu nggih. Insyaallah suatu saat nanti mungkin bisa jadi kita masih hidup nggih. Doa itu sudah terkabul, bisa jadi kita sudah meninggal doa terkabul. Bisa jadi somben ahli-ahli bid'ah nek sing musuhi kita doakan, bisa jadi kita meninggal somben dakwah sunnah moro-moro menyebar gede awak dhewe kan akibat nggih. Akibat dari doa kita nggih. Akibat dari doa kita mereka dapat hidayah itu termasuk amal jariah nanti. Kita panen kan. Mulane doa luar biasa nggih. Jas nggih. Nah, dadi wong-wong kembali pada kita sing hebat itu doa kembali pada mulane ketika kita ingin kebaikan perbanyak mendoakan saudara kita. Iku hadis sahih iku. Dakwatul mar'il muslimi bidhohril ghaibi nek nggoe aja ning ngarepe nek ngarepe biasa kae duwe karep ning ngarepe. Ning ngarepe duwe karep yo muga-muga sukses mergawe nem ning ngarepe ku duwe karep kurang mandi. Mandi ki nek gak ning ngarepe yo gak roh wong aja kandhani. Ya. Iku muga nek gapokane berarti ikhlas tenan nek ndongano. Mulane dakwatul mar'il muslimi li akhihi biduril ghaibi mustajabatun inda rasihi malakun muwakkalun. Kullama da'a li akhi bi khairin, setiap kali mendoakan kebaikan qalal malakun muwakkalu amin. Amin. Iku lho sing paling tak eling-eling aku ngantek. Masyaallah amin. Walaka bimisli kamu juga mendapat yang sama. Ngantek aku pas memahami hadis iki pertama kali ku ustadku tak dongakno. Muga-muga ustadku nek ngaji lancar. Ngono ku lho. Ya piye? Tak dongakno. Muga-muga gampang murojaah tak dongakno. Muga aku yakin terus malaikat amin kowe yo ngono. Ngono kabeh. Iya. Jadi nanti kita ketika hadis ini kita akan semangat nggih, semangat mendoakan orang lain nggih. Ya luar biasa. Langka nggih. Betul. Yo di anu Pak, di kala-kala dikendoni atine, direndahno atine. Yo wis akulah sing salah. Kan ngono. Dilatih. Masih ada kesempatan kita berlatih nggih. Kula nggih sami mawon latihan, semua orang itu latihan. Wong di jiwa marah itu hal yang biasa kok. Memang itu wis bawaan daripada watak manusia nggih. Cuman kan iso dikendoni lewat ilmu nggih. Pentingnya ilmu kan di situ. Dikendoni lewat ilmune roh ilmune akhirnya iso kenduk. Tapi doanya kan digabung. Ya Allah orang-orang mendolimi kita. Paling hidayah. Tapi nek mboten panjenengan paling hidayah jangan siksa. Ora usah, Pak. Ora usah, Pak. Mboten usah ngongkon wong iki disiksa nggih.
kon ngampuni mawon nggih. Diampuni kongkon ke hidayah ngoten mawon. Karena apa? Udhuni astajib lakum, sudah selesai. Mboten saged Dan dulu Nabi kan pernah berdoa seperti itu. Apa itu yang membunuh sahabat-sahabat yang dikirim di sana. Nggih. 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 Ada kunut anjilah itu. Doanya kan yang kurang bagus. Nggih. Supaya hukum dan sebagainya. Akhirnya kan itu baru oleh Allah. Nggih. Betul. Yang berhak mau menyiksa adalah saya, bukan kamu. ditipu. Kurang-kurang dan kirim balik. Ya, jadi Allah Subhanahu wa taala adil nggih, bahwasanya orang kafir tadi nggih diberi oleh Allah nggih ketika berbuat kebaikan nggih, diberi di dunia langsung nggih. Tujuannya apa? Tujuannya sumbernya akhiratnya ben gak di bagian misan. Oh, juga gampangnya Allah gak ada utang. Oh, wis ndek apik wis dibales ning dunya, bales ning gak ndek utang. Umpama ning dunya gak dibales apik karo Allah kan ndek utang ning akhirat isian kan ngoten. Jadi Allah memang menghabiskan nggih jasane orang-orang yang kafir itu dihabiskan di dunia dikai. Nek wong Islam isih ana sing disimpen di nggone akhirat. Nah ning donya dikai sesuai ketaatane. Mulane semakin taat dia semakin lega uripe, semakin luas nggih. Luas rezekine artine lega uripe. Semakin taat, semakin bertakwa, semakin lega. Nggih, semakin luas maksudnya semakin lega, gak harus semakin banyak ndak. Semakin lega nggih. Semakin lega uripe nggih. Semakin cukup. Aman yang kan ateis kan ini kan gak ada akeh. Nggih. Kan memang ateis kan sing apik-apik. Bahkan warga akeh. Miskin gimana? Nan? Kalau ada orang kafir yang miskin, kesulitan hidupnya ada indikasi untuk kurang baik dengan sesama. Bisa jadi. Dia kebaikannya juga sedikit berarti. Kan seperti itu. Bisa jadi. Karena dia ini berbuat kebaikan dibalas karo Allah. Otomatis berbuat kejelekan juga dibalas oleh Allah sama. Kita juga berbuat kebaikan dibalas, berbuat kejelekan juga dibalas. Cuma mereka dibalas di dunia, kita dibalas di dunia dan juga di akhirat. Dan juga di akhirat. Enaknya kita itu dibalas dua tempat, dunia juga di akhirat. Hanya dunia saja. Ngoten mawon nggih. Wallahu taala alam nggih, kelanjutannya besok mawon nggih. Wallahu taala alam. Yang jelas dengan kajian ini kita semakin merasa nyaman tentang kasih sayang Allah Subhanahu wa taala nggih. Namun kita jangan sampai menjadikan lemah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.